Sing hati-hati Nyai Lila. Juragan. Priben gak anak kesampean. Lagi diri Arya juragan isin. Wis meneng. Ingko juragan isin lagi. Nok Fatima meneno. Wis Wis ngaten juragan. Lagi apa sih dari? wis enak kita dalam. Isin lagi uang. Lagi di bawah pasang. Juragan. Digomani juragan. Lara hati anak meninggal. Bagian wong sejen dulalan kerasa. Isin lagi uang juragan iku. Ditongkon uang. Ya Allah. Tega si Reno. Sadar juragan. Ya. Isin. Ditongkon uang juragan isin digomani pakaiannya Ya Allah. Broto. Kok pakaiannya dudarina. Iku lagi ditonton uang juragan. Ya Allah. Nang. Broto. Lagi pengantenan juragan Ben isin. kuno. Rama. Mengapa dadi kayak kenen si Rama? Dadine mengkonon kuno bocahku. Dan Ya. Rama apa isin juragan. Lagi pengantenan juragan. Priben kuno nang. Broto. Ya Allah. Ning bendungan alirambatan kula. Kayak kono mama yai dadine ku. Ya urusannya sirak Juragan. Elina. dodok ning pak Isin juragan. Lagi pengantenan juragan. lila Ngeling juragan. Elina. Dadine ki edan juragan ki. Ora sadar sampe dadine. Isin juragan. dodok silane dodok Ketun teman-teman. ning bendungan Ditontonane wong. broto Sing eling juragan. pat Sing eling juragan. harapan mendi kuno Awas juragan. nang Juragan. Juragan. broto broto Sing eling juragan. Kita melu ya, los nyam melu, los nyam nang Juragan. harapan melu. mendi Eh. harapan Sing mendi eling. broto nenek broto eling nang Tiba rasanya, Pak. aduh Hei, sindet kuno sindet kuno Hei. Ya lu bisa waktu kawil kuno. Oke. Kau gawin. Itu bagi mama gawil. sing La ilaha illallah. Bocah ya. Kang Aji mendi Mas Kaji Tony pengacara. Tony ini mendi La ilaha illallah. Juragan. Pene juragan, Pak. aduh dan ini wong amis kuno Di badan diam. Loh, ya. Kang Kaji Darto. Itu Gunawan Edan. Juragan. aduh paton Lah, Menjagakan kana. dadi tontonane wong kuno. iku Hei, Mas hei. Tony La ilaha illallah. Raja mana-mana. aduh Hei. Aduh, birang dadi gini. Hei. patone La ilaha illallah. hei La ilaha illallah. Orang pendi man. Iya Mas Tony. mendi nang mendi Pene juragan balik juragan. Isin. Yang Kang Kaji Darto. Une Juragan. dadine dan kuno priben Mas Tony ne mendi Mas Tony ne Iku ana ning ana. aduh Mas Tony Bisa ayu balik-balik isin ayu balik. Mas Tony ne priben Mas Tony ne kok Ana Den itu. Tony. aduh Tony. Oh. La ilaha illallah.
Mas Tony ini mending Mas Tony ini. Mas, ayo balik-balik di sini sih. Ya. Priwen siramai luru duit jadi. Semene lagi isi pirang ngurusi luru duit bapaknya kita. Ayah Deno kangen di Jongkara. Siapa bluki wong sih raya. Rama rongoken nepati memong gue laki edan. Ayo balik-balik. Ya mangsa iya dua mantu edan makan. Cak mene sunok kemene men. Mama Mas tahun Yai. ini kas balik, mas tahun ini kas Kurang balik. beli sendiri ini Mama Yai. Wes. Juragan kaya konon ku. Los mana nyusul? Arta kau balik Mama Yai. Ayo los susul. Berarti juragan ini balik. Dulur kone. Bisa ayo balik isin. Ajan jaluk bagian. Beli. Kita mah niburi soten bokatan ala sing bulet. Pira? Ya. Ya ngoliake. Wis. Kong. Wis Ces. Ya. 200. Kakak Citarto mah kong. Bapak Kiai, kejadian sing ora diduga-duga artose panjenengan harap-harap Suwun. hendaki yaitu kemerian pengantin kenyataannya dados semaketon pripun Rama Kiai. Siap sepatu ya Buk. Ya wis mana balik. sekat. Ya ilah mo, siraku yagun makaya sampai tekan ngemis. Bong edan ngerti ning duit. Gara-gara pengacara handal bek ini. Rame jagatnya. Den, Loh, kita mah beli terima. Apa kudu beli? Arep ngadu ning Pak Tony. terus Ya anu kita dibopong-bopong. ya di penjara wong edan kan. Bumi beli kan Mas Tam, dalem Mama kin Yai. mengkenen. Kanggo catatan kanggo gujengan. Nggih. Singarane anak, singarane raga, iki ora beda. Bulaneng semono sesuai kelawan pengajian, kelawan apa sing jadi makrifate ngati. Kita bareng-bareng mengko digalih ning sejoning pondok pesantren. Pangestu Guru. Sawise kejadian mantune Sun Broto senajana gagal ning perkawinan kelawan Fatimah, tapi mengko Broto ya ditambani dikit. Pangestu Guru. Oh, Mamina bareng-bareng karo calon mantune sampeyan. Anaknya kula Fatimah. Ayo Mas Tam, bareng-bareng Mas Tam. Monggo ngajeng ke Bapak Kiai. Para santri, ayo.